kulo niku kat kulo dereng ngangsal simah kulo pun bakul ngeten iki. Kek kulo sik neruske. Kepengin kek kulo sok ngrewangi ngoten kek suwe-suwe kulo niku bakul piyambak. Siyen niku kulo dedel teng Eropa teng Ponjong kalih pekeni piyambak mriki. Ning sak niki mung teng pekeni piyambak. Dhisik teng pasar Wonodoyo kan riyen Wonodoyo niku dhewe peken. Kan Ponjong iki mung nek wagi kalih paing. Oh, pasaran wagi kalih paing nggih. Nggih, nek paing niku pun termasuk daerah Irama apa? Daging. Daging niku nek sik kula matengi kan dosa. 20. Nggih. Nek sing mboten mateng? Nggih, sok-sok kathah Mas. Nek sok mboten mesti sik tumbas. Sok-sok kan nanten sik tumbas kathah, sok-sok mboten. Nggih, sok kathah sik remen niku. Kulo nek enten peken niku sok kelas riyen piyambak. Nggih, yes, sekedhik-sekedhik Mas. Mboten mesti. Besok satu nek kecikan itu sok 150. Ya kan kantun telas e kathah mung sekedhik. Pasaran kan mboten mesti. Telas kathah, mboten mesti telas sekedhik ngoten to. Nak niki ponan. Koyok-koyok ngoten asing pulih koyok dek dereng kurung. Tesih rame nggih berarti nggih. Nggih saniki pun rame. Nek dhek ben dhek pas rame corona, wonten iku nggih. Separo lah Mas. Sepen nggih. Separo nggih sepen. Nek saniki pun rame. Enten bumbu ciri khas mboten Bu, bumbune khas napa wonten? Nek kula nggih. Nek kula mung mecin terus gula merah, merica, serai. Biasa nggih berarti nggih. Aus kula ngangge ning serai. Selama niki enten efek sampinge mboten Bu sing do tumbas-tumbas kijian niku. Mboten. Nyatane mboten enten sik do tumbas ngeten-ngeten. Termasuk enak ngoten nggih dadi laris nggih. Berarti sekali pasar sekali pasaran ngoten 50 kilo habis. Nggih, nek sepeken bis telas. Lah iki satu anu. 50 kilo itu jenengan tumbas pinten? Angsal pinten Bu? Nggih, sekilo ini sudah saya Mas. Sudah saya Bu. Berarti 5 juta. 2,5 juta. Nggih. Nggih toh? Nggih.